ayu sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salim. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Raden Wiratmaya. Sriuning sinten Pak Sutradara? Mbak Niken Salindri. Oh, sing mungkin mboten pireng baleni di. Sriuning dalu mangke katindakaken dening Mbak Niken Salindri. Tepuk tangan, tepuk tangan. Penontonnya budek kabeh. Mau diomongin Niken Salindri aja takon ae. Lah eksel Wiratmaya. Nah, Dalu mangke katindakaken dening kula piyambak Cak Yudun. Kowe lancang ngono kowe iki lancang ya kaya kowe. Aku sok apan. Yo sik to. Adipati Sira lawe. Nah iki lho. Dalu mangke katindakaken dening Ki Prastyo Bayu Aji. Ayo Mas Bayu ngadeg kayak ngene-ngene Mas. Oh ya melak. Oh ya melu. melu kok aku iki kok. Anggota Kru produser kok iki. Dangane ngepres masuk melu. dene Mas Mondol dalu mangke kadapuk dados ula. Ula nyembur ndasmu.